Ya. Panas pijat Mbak. Tempat apa? Ada. Lungguh ngono belum beblak. Lampa dan iku sampe lampa. Dia tiba lungguh terus beblak. Kalian derek tak video malih Mbah nggih. Tak derek. Lah iki jenengan kae. Nggih tak kasih video. Lah iya. Biaya ke Magelang Nggih iya. kalian sang Magelang Mbah. Setahun sepindah mriki Mbah. Ngono. Nggih. Ngarep-ngarep koso kengken. Ramadan balik Mbah. Aku matur nuwun barokah sampean aku teko kene lho. Malang Kediri. Masya Allah nggih barokah YouTube Mbah. YouTube tekan kok YouTube ada perso. Wis ping pira kae tak ganti mbok ping 7 pisan. Ha iki wis iki wis sing 10 ilang mbok dijukuk wong guru rene. Anggap tahun bangun nih sange Mbak. Tadi wonten warung wonten ngaji. Iku Kiai Bono, kok ngekeki gambare aku. Masya Ae lho, Allah. lho. Iki kesasar iki. Nggih. Nggih. Lah saya mboten. Sementara iki iku lho Mbak gambare sampean lho Mbah ngono. Mbak kei tadi Lendire niku kuwatan kok ya Mbak. ane ngisen lendire iku. Mboten niki lho. Watuke keprok. Engko nek iso mutah ilang riyake metu ya. Mame ge angel kan. Lah yen kene gua kono kesendhet watuk to nak. Nek watuk iku kan dadi iki Mbak iki gak sing kakunge tok njetno iko. Tiket alit menem mriku. Kalau barang Alhamdulillah. Apa? Dadi jenengan iki setahun mesti nang gone ibuke kene. Sik lucu Sasi poso mesti kan mangsul. ya sithik tok nak. Tembene iki putune saking kula tok. Dereng mak ngat. Urung ngono sing Terus kangen nak. wong bali mengke. Balik neh. Lah jenengan sing nok kene ya aja no balik neh sik. Utune sak kangen lho. Ya mari teko ngene ya. Nah terus sak balik atiku koyo perwak lho. Ya Allah Nangis. Ya aku dhewe lho ora sapa-sapa. Iki mang pas ora patek antri lho. Sampune tiap minggu kayak ini iku sampe utuh-utuh balikno sak rong motor. Terus neng ono enak. Wis mawon bae niki kosong. Sayang anak sore. Anak sore kagak di mergo watuk dulu. Engko sesek jen mang. Aku nomang anak apa tuh YPPI ngono mang ya ngono pegawai YPI. Ya ngono. Wis semangat dituduhno aku lho, Pak. Sing gedhe lho tenan to. Iya. Alen sampe dari pamitan iki lho ditune. Ora nampun pun. Barokah alhamdulillah. Sayang. Nggih monggo. Iya nak iya. Gak nak iya. Asik tuban gak ngono lho. Nek pijet tre kok sawaras ngono. Akan ditabrak sepeda motor lho. Aku ngamar 3 minggu. Lah iku dipijet nang kono tapah ngamar lho. Dadi saiki ki ora oleh dipijet nang kono wong Tuban. Anake polisi ku lho. Mbahane ku bukan dadi tentara Pak Ndandanan. Wis aja mati sik. Ngerti ya aku deh. Nek kono corona kayak nggo disangka ya aku nduk sing gak ono. Ngono ku beras rene. Wis pokoke engko nek mati ya tak kekno nek sak urip ya tak cekit didang. Bocah kok kaya endang aku ki tak kono asline bocah wis kecilikan ya anak-anak itu nek saiki ndek bojo kabeh. Sayangku anak soleha. Anak cek itu apa meneh. Lah wae Mbak Tias kae biyen nek yo ngono tak syukur yo. Iku wedok iku dadi lanang iki ku. Heeh. Kaya lanang iku lho. Iki apa nusuke wong tuwek iki. Napa? Nusuke wong tuwek didemek ndase mo. Ora oleh. Sing delok iku kok mbae sing ngendi. Terus pun
Yo antene ngono ku jenenge apa nek ngarani monggo dina ngono ku Mbae apa nek kan ku apa puter apa ta Mbae apa buyut? Bayute mbae iki apa Mbae sing jaler lanang iki. Lah ya iki lanang ora wedok sing melok iki lanang. Nek wong Cina nek ngarani kan reinkarnasi. Nek wong wedok ku nitis ngono iki. Wancene pas kapundhut mengko sok maning metu to, Nduk. Semate kamu taron paling. Tuane kula nggih paling. Heh? Niki niku Mbok iki kan. Pokoke wong lanang iki sing melok iki lanang. lahir niki napa sami kaya wetone meninggal Bapak lah ya wis iku lho siap aja lanang. Mana ya nek apa-apa njaluke apa bapake mbae sampean njaluk apa ya iku. Itu gak kayak kuwi lho. Mbekku blemane putu Mbak anu mbok dulurku. Njaluke ya ngono ya gethuk. Ya selabeh. Sesek bayi kok. Sek bayi kok njaluk selabeh njaluk gethuk. Umur 2 tahun iku. Doyanane. Kerupuk. Doyanane ngono. Doyanane dulurku ku selabeh mbek gethuk. Lah iki doyanane apa meneh ya sampean ya ora. Kerupuk waduh. dengan gorengan. Lah iya. Iki muntah ya Nduk ya. Sik ya. Nggih mboten napa. Ketemu lho lho ya. Sik Kali muntah gak iso. Nek gak ngengek ya muntah. Mboten paringi napa-napa. Kok ora usah wis ono. Kok nek iso muntah watuke iso ilang. Iso metu ta. Lho lanang ta iki. Mboten betane. Lah kaya lanang. Lah iya mulane aku ngarani nek iki lanang. Ini kaki nah Nina anak soleha pinter ngaji pinter sekolah yut ngono nak yo iki mlaku ndah nih Nembe sakit melampah, napa, Mbak. lah iya iki nek sapa mlaku ya ngene iku mah ngraleren-leren Nggih, pun ya panek. mlaku menek-menek lanang kok gak melanjut menek ya menek iki balik lah iya Terus mbae Magelang iki peh lanang apa ya Raden? Lah ono sing iku mang nusupe iku mau apa. Nek diarani nusup, nek nek njero weteng ku nusup. Ah nek nitis iku. Nek wis ono njero, nek apa nek ngene lagi kapundhut niku lagi mlebu nek njero weteng ku nitis. Iki jenenge nusup. Alhamdulillah. Iki cagakan wong tuwek. Delok ya tuwek rezekine barokah. Amin. Saiki akeh ya tetep ana rezeki ae. Nggih. Heeh. Sama nangen-nangen Pak. Ngomongin bayak tepak. Enggak nak. Dereng menangi ya. Heeh. Niki 7 sasi kapundhut bapak iku. Masih ojah lanang. Sing kae wajah wedok. Saras kok lho barokah Allah. Alhamdulillah ya. Kita cilik Kami dalam mriku makanya saya berian ya antri dulu. Matur, Mbak. Nang sama lu kene Mbak Tia nggih. Ayu tadi. Ayu dhewe kok. Ono apa narine Baju ya kayak raya. Sampun bisa. Sehat. Assalamualaikum. Dadah Kaira. narine.